Mastu Parnama Sidem. Mastu silat meringwan jagat karono siran tondo kawisisan ing bisono sono sinamu langan milopo. Estu masih lestantun lampeng budo jinan tur tutur katulo tetilo tilo tulat meripalat ing krojo. Wilur sitong upomo para milis korobio tuling jaman purulinar tutameng loto mangkyo teka pasaran ing bubito. Mangyun pelambang matumpo tumpo panggung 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 dung sang murweng koto. Nggih kang winurweng tarito ingin ginaraya kadi dosa purwo eko wilangan sawijia dimaralin wih dosa wilangan 10 purwaran yang kawitan senadian tong upaya produse utanan tur sadosa satu setanya turakan kalih ingin ginaraya pambukan yang cinarto mungsa juga diking kraton ngastino yun gorong gajah uyo kraton liman dinawi negoro garbo gupito kalau kau yang topan jangan punjung pasir pauke lo dinawi gemari pahto tokar tora harjo panjang dawa punjung senarani dhuwur upamata tineng kala sepira dawaning kraton lan dhuwuring negari ora liya kejaba mung dawa kuncarane dhuwur wibawane dawa jajane dhuwur kawekasane iya padha ngobori dhuwur kukuse pasir paukir pasir samudra ukir gunung toto rakiting kraton ing astina mengerakan pagunungan ngiringaken wana tin pasabinan songan akan benawi ngayunaken bandara ing langkung ageng ake titeng jawa tokang sino gemaran pertiwi kasunan dringa koso kapiting samudro iwa semuanya rupakan yang projo datan menteri yang podo malang keraton ngastino ake poro kawulo ini samyang gunung raras ingat jenguh sekatari toyen tokraton ngastin Allah jenami lo tulus kang sarotinan dur dadi mapan siti ketumpangan warih opo ingkang tinan cepakan tuh ijo riu-riu awis kakeng poro kawlo ingin samyo among tani bisa mahanani murah sandang lawan buku urdini gemala kuning poro sudagar layar poro yang kudori neng pantor dalam bedatan meneng kendati tanggal nasal mintir songo ing raton ngastina nganti mung ing manca negari
Ewa semudakan wenter sambi kol imargi kawis toro anglur selur. Iyayah iling tirto jalan toro panyundra para kawula ing sami mapan wonten ing kuban negara Ngastina kawis tara jejelap pepet adi cuke tepung taritis. Papan ingkang wiyar dinulu ketingal rupa awis kaking para kawula nganti terkaton jejel wiyel-wiyelan. Ewa semutan wenten poro kawulo kang rumoso kacing kerana negesan ngurum racinani kalam untuk agung danan yang noto. Ngantiake poro kawulo negari kang sami dari gesang senadian topa bukan ikatan popo sudrung lan dulu satemam mulyo jati jati kateman mulyo kaya pinter nandur tebok salah kok pupus cindawa kan sono Karto katondo poro kawulo ing sang remen ing raja kaya maesel buka kembangan ayam kudu mindo sak pinembalane. Tan wonten ingkang crincangan saha mbuya ana kang kinandhang yen Torino samya tata gelar dhateng pangeran yen temui wangsul wonten papaniro dewi-dewi. Kali sing durjana tebi dateng para muka cinaketaken marang karaharjan senadyan kaya ing kono akeh kawulane tan wonten kang remen tumindak cacing lan pas layan antut runtut rukun ngangkat tata karyaning praja nganti akeh para penjajah saka monten negari kang sami iring saknalika mundur gelanggang colombai. Ngundangake ento kreatur ngastina satru moro satu mati jalmo moro keplayu ingang kinar tuladani kukilomi berungkuli kraton jungkel kapisan pak kami dolun pak ludiro lakuning megopi ni lakuning barat mengemper senadyan mandiro ini ngadu manggung rasanya tuyung nyaya kapraban marang pangwasan yang negoro Ngastina awisannya tadi kalau semono kreton iku pujanggani pandito kang gentur tapani swargi begawan polo soro ini us kundur wonten jaman kelanggingan nyoto yento gede pangwasan ini pinunggil semantan rengganing kraton nenggih ingin us lenggah montring dampar kencono ingin sinuun noto Ngastina ingin keparang jejilu Prabu Joko Pitono ya Prabu Duryudono ya Prabu Kurupati Gendari Suto ya Prabu Dastratmojo Tri Pamangsah gaing dampar kencana lemek kasur babut pramudani pinalipet tenendo cinawi sinauran gondowido ngagung tirta jebat pasturi katiping sami rono mangambar dungking pasit banjawi
Cirebon makutha kencana Jamang Mas Sungsun tiga kinancing Garuda Mapiwa Garuda Mungkur sang-sangan uga marang sang tautas nunggu Prabu Angkara Sumping Suring Pati unten-unten tiba dodo ulur-ulur Nagaraja gelang kelat bau ing sarwa bebingan atas loro kampuh cinepok rindu sinau Calmas Gineping Sinjang Barung Binabar Badung Diwangkara nganggar pusaka dalam duung Kanjeng Kiai Tundung Nyawa dederetnya tahtnya tunggun gak senim gak moto pitiran gonjo dinaben-naben manis warungko kayu ladrang wujuting kandelan penetes barlian angersakan Kajeng Trembalu kang pelet deket sembur ingang minongko merangkaling duung stinon songko mandro mangkilat pindo kebarin tatik mengerakan porabdi bedoyo senang ngunceti pepikitan Joko Paloro kang sami ngampil upos raning paswanan banyak jalan saunggali wardo walikolar badakan dikencono katsumas Duri kalau semula ingkang sinun kawis toro dingning pindo jeladri neng-neng kadiargo amresani porabdi bolu ini wonten pasir banjani ketinggal melabar pindo jeladri Ewa semulus rajan take perwadi berutan menteng yang samyo imbal wacono karono ajrih marang dukan yang nalindro ingang keparang ayun ingang abisan indio mantri muka pangarso murongko dalem ingestin orokeno patih karyo sengkuni yura dentri gantal pati katone wis pupuk ampas jambulan prandi masih keparing minangka dadi wurang kare nata iki kelambu bangkit pangaturing praja mumpuni olah kridane kaprajan sumungguhing pasuwanan beber kunco mengerakan tolos kadang merdu maringkan sinu noto ngastino nyelenggain keraton ngawong go Prabu Basukarno Yoraden Suryat Mojo wong agung reso ingin rokorawo si gerungenya ngacaran ingus keparo gak jajar wonus tinggil binaturoto ingang minangka dadi suwing para kadang pengayoming negara Ngastina. Pilih tanding lamun to manjing ayudha awit ing kono. Kagungan pusaka peparingan jawata sanjata kunto. Ingang minangka sipat kandeling peperangan. Kenujung Ngastina Pandita Sukolimo Begawan Durno Iyo Maharsi Kumboyono ingkang wis kelimpat ing pambudi winasis pangoleng rasa mumpuni bonto sing kaweruh sanyatane akeh para ratu-ratu mancanegari tuwin para kawula saka ing Mancapraja ingin sami anglebur tapasto mebur marang sang Dewi Jaworo kadela keningnya putra angkat nalindroing batu kencono ingin keparang jejiluk Prabu Dewa Kumala
kanthi para wadya bol sawetawis. Apa dene para kadang Kurawa sumrambahing para abdi dalem Nara Praja. Layaka Tumenggung Mantri Bupati Wadana Panewudeman ora bakal sak pinunggalan. Apa maneh para abdi dalem jajar twin para abdi dalem magangan. Amblebar pindho Jaladri. Wis tumeka titiwan singkang simun arsa medhar sabdo. Ingkang kinel tandhane song-song gilap kabaya minggas tinggil Dinaturata. Dia bolongi wonten pasir Banjawi wis tanggap isas mito sangari pengangsek geni rosan yang marak suwak berging pasmanan saigo desuk ringin kurung mepet urti kaya gabah den intering umyang gemuruh soran yang porwa dia bolong salang tunjang ngerebut ducung Yento kacondro iyayah negoro kelebonamu ikonco jajari tendo masih dosak sasasas urut
sasongko.
Yes Tunggoro Jagat Manik Rojo Dewaku. Sewu kalepatan ibu ninggang rayi mugi pinari unogungi samudro pangasami kula suwun mawan tuantu. Oko Prabu ingawonggo ingin rayi ngaturakan perembagi pono kromo koko Prabu. Jagat wisisan ing Bathara Jagat Manik Rojo Diwagri nuwun kawanting katedha kalingga murda sih panakramanipun Nyai ingkang rumentah dhumateng ing roko ing awunggu. Upami Nyai menika kula sekadang kula werda ngendikanipun kula cancang pucing menika sampuraken widangan dumawing pangkon ngembetana ra daging kayuwanan. Nanging kosok wangsulipun ingkang roko kula sekadang werda ngendikanipun Nyai kula petelaken wonten ing dodho kendelo sami-sami. Nampi pamujinipun Nyai saha pangestunipun para pini sepuh winantu ing karaharjanir sambi kolo Nyai Prabu. Kula nuwun inggih syukur pinagi sewu pinaringan toto titi tentrem koko Prabu rawuh wonten setinggil binaturoto kadangipun ingkang roko Nyai Nyai Prabu inggih. Paman Paman Durno kula ngaturaken perembagi panakrama mboten kesepen sembah pangabekti kula kunjuk wonten ngandhapada paman. Ah, ala leco. Gandak bleguduk manyar-manyar. Selikur dinagama nagapul ngonali loko ali loko. Kula tampi kanthi bingah manah kula dene anak Prabu Enggal suka perbagi dumateng pun bapa lan ngaturaken sungkem dumateng tiyang sepuh. Saksamunipun nampi pamujiipun Nyai katenep anak Prabu kados pinanggih karaharjan anggen kula nderek kempal wonten setinggil binaturata lan ugi keparengipun bapa angaturaken pangestuti kunjuk ngandhapada mawantu-wantu anak Prabu. Kula tampi kanthi bingah kapetelaken wonten dodor mesepo sanduning badan. Kula nak nengi, nengi, nengi. Aman Aryo, aman Sengguni. Kula nuwun wonten paring adawuh anak Prabu ndangu dumateng pun bopo. Saksamunipun prayogi lenggah, pramila peken ira manira timbali wonten ngabiyantara kadiparan pawartanipun. Poro kadang tuin sedaya poro noro poro joe ngastino paman. Menawi anak Prabu ndangu dumateng pun bopo. Engetipun ingin bopo sedaya poro kadang boten wonten ingin lirwakan dawu timbalan dalam samun semadio suar wonten ngabiantoro malah kata. Poro kaulo dalam dedak merang siti sewu ingin sami ngaturakan bulu bekti miwah gelondong pengarmar. Mugi kunjuk wonten nganda pepodo anak Prabu. Kasinggihan sanget tetiloyen poro kadang kenging kinaraya ruang abad watanga putung ing projo angluhuraken dateng ingkang putra maniru kulono noneri sapi paring pepanggian pangastuti kepareng kawratino dateng poro kadang tuin poro kawulo kaluhuran dauti bandalem anak Prabu mugi tansah angayamono katen termaning poro kadang paduka tuin poro kawulo. Aman ploso jenarge Yai Prabu Dewa Kumala semunuga padha kanthi raharja. Kula nuwun nampi pangestu dalem koko Prabu kados mboten kirang setunggal menapa anggen kula nderek sawan wonten ngabiyantara. Kejawi saking menika kepareng ingin rayi ngaturaken pabekti kepareng kunjuk ngandhap padha koko Prabu. Banget panarimanipun kakang. Nuwun kepareng kula kunduraken wonten ngarsa paduka koko Prabu ing awunggu. Kula nuwun inggih kados pundi Yai. Pramila tatkala semanten ingkang rayu utusan gandhek sekembaran ing dinten puniki koko Prabu kedah kempal wonten setinggil binaturata. Awit ndadosna kawuningan kedadosan ing sampun kelampah ingkang rayi nandang wirang. Lili. Awit rikala semanten kadang kula Dimas turu sasana ingin badhe kadhaupaken kalian putra ing Amarta Denuk Dewi Latri satemah lajeng gagal
awit saking kawontenanipun Dewi Ladri ingkang migos ing tapakipun mirung jajanipun. Ngantos rikala semanten dipun kaniyaya dumateng Dimas Durusasana tumindak ing mekaten kadengangan dening para Pandhawa. Ngantos para kadang Pandhawa mbujung dumateng Dimas Durusasana saengga spriki dereng wonten wangsul. Koko Prabu, kepareng ingkang rayi badhe minto katerangan katiparan murih prayoginipun. Koko Prabu ing awonggo. Leng-leng ram yang kang griya liriwang condro katawengan sumuing pias ler katurita limo kapiataning rujit remrem driyo mana kuwunging yuwang wiseso Nyai Prabu kula trimupus ing penggalih bilih istanipun pancen dereng dumugi titi wancinipun latri dados judu dabipun Dimas Durusasana. Tondo buktinipun yento pancen tresno kalian Dimas Durusasana mboten badhe kelampah. Latri ajeng tumindak megos tapaipun mirung jajanipun satemah lajeng anglanggati kagunjak dumateng kadang kula Dimas ing Madukara. Nggih. Ingkang mongko ragatipun sampun telas pinten-pinten atus kangge ngragati dumateng pun Durusasana sampun pasang tarup agung ingkang langkung genggeng wusana mantenipun boten kelampah malah kesah saengga spriki Mbuya Wangsul. Langung prayogi sakmenika dipun suwunaken preso wonten ngersanipun Paman Durna duwen sedaya para pinisepuh ing kraton Ngastina dhateng pundi anggenipun ngupaya lan menapa sedyanipun Dursasana kendran tanpa pamit dhateng para kadang. Paman, paman wonten wonten paring adhawuh nggih yen miturut saking pemanggipun Paman Ujung Durusasana menika dateng pundi murcanipun? Kanda bleguduk manyar-manyar. Selikur taun ing Aldina. Gamana gapulengana. Menawi saking pemanggihipun ingkang Bapa Sukalima mboten badhe mleset dumateng pengangenangan katitik wonten ing kitab kula ingin dipunsebataken kitab Ron Stambul. Terang yen Durusasana menika dipun pitenah kalian para lari-lari ngamarta kanthi dipun sedya ingin estri manah ampun ngantos kawistara pun cetha. Dasaripun Durusasana gagal anggenipun palakrama kalian pun latri lajeng ngantos ngawontenaken tumindak ingkang boten sae. Lah wonten ngriku menika malah kenging kinarya lantaran anggenipun badhe merwasa yoga kula pun Durusasana. Iyi ngatem menika istanipun ampun ngantos kagungan panyokro bawa dateng poro
Yoga-yoga kula ing amarta rumiyin Kakang Durna awit dereng wonten nyatanipun. Senajan dereng wonten nyatanipun, gambaranipun sampun cetha. Ulang nggih. Pun cetha. Ingin mejahi sinten? Menapa Werkudara, menapa Janaka, menapa Nekula Sedewa? Wangunipun dipun keroyok. Mitu saking gambaran kula ajur kuandhanipun Dursasana lajeng dipun selong. Dipun selong menika dipun sinangling. Waduh. Mah ana tembung kok sing werna-werna dipun sinangling. Ingin estanipun aja nganti ngawuningani para kadang Kurawa. Bisa uga keluarga ing amarta pisan ora ana sing padha mangerti kejaba ingin ngingetake Dursasana sing ngerti. Oh. Bola-bali ya Janaka. Janaka kenging menapa? Janaka sing tumindak nista bebudene. Sebabipun gonjak. Gonjak calon pertimbangane Dursasana pun latri kok dadak sebabipun. Ngatem menika astanipun panjen dasar padha karepe utawa padha tresnane. Si Janaka ya tresna karo Latri, Latri ya tresna karo Janaka ora. Saengga nganti lali kewajibane. Dasaripun panjen Janaka ya duwe aji pembelingan. Arpa muni ora-ora kae mergo ketaman pengasihan Latri sedo banjur kintil. Pengasihan pengasihan jaran raup. Ana jaran kok iso raup. Niku sing marai ngintelake si Latri ya. Lajeng murid prayoginipun kados pundi babat? Mitra saking pemanggih kula nggih, mboten wonten awonipun malah prayogi. Janaka dipun upaya utang loro nyaroro, utang wirang nyarurang. Mergo ana kedadan rame-rame kaya ngene jalaran saka Janaka. Lajeng sinten ingkang kepareng angupaya kadang kula Dimas Janaka? Yoga kula anggere Prabu Dewa Kumara sagah badhe angupaya. Sagah ambilani dateng anak Prabu Joko Pitana nyirnaken satruning Kurawa ingkang dameling simpun para yoga-yoga kula Kurawa. Yayi Prabu tak parangi maju anu ngarsanipun Kakang Yayi. Sidem jroning pasowanan Wadyogung tanpa sabawa Kaprabban Sang Nalendra Tama mangun-mangun kaunengan ong lirmu sing duka cipta bir budi mandono raras nuwun wonten paring pangendika Kakang Prabu. Yayi saguh goleki Dimas Janaka nutup marang kawiranipun Kakang bebasan utang loro nyaroro utang wirang nyaroro. Ingkang rayi mboten badhe selak yen panjen dasaripun Kakang Prabu sampun pitados dhateng ingkang rayi. Yen panjen bisa nyirnake para kadang Pandhawa dianggep iku satruning Kurawa. Apa panuwune siati pun Kakang saguh minangkani sepen ing pengajeng-ajeng bab menika Kakang Prabu. Awit gempungipun ingkang rayi dumateng pun Janaka. Setunggaling satriya ingkang lelemiran. Tunggali satrio yang ingin ical kewajibaning satrio tanpa tanggal jawab dumateng wateking kusumo. Mboten perlu Kakang Prabu paring kekucah dateng ripaduko. Kulo sagah
ngintasi damel nyirnaken pun Janaka. Yen panjen mengkono prayoga saya mongkok pamikripun gagang merajinan isi adi bakal ngilangake regeting jagat royo kulono noneri. Tak parengake banjur budal kanti kadherake para kadang-kadang Kurawa. Bilih Koko Prabu kepareng bidalipun ing rayi mboten perlu mawi kanti para kadang Kurawa cekap ripaduka piyambak. Kula sagah ngrencang lebur lampah njalak peningal njajah desa Milangkori tan lego ing raos sing manah kula yen tombong saged males ngudi tuwuh dumateng pun Janaka prayoga yai. Rikala semana dereng ngantos paripurna nggenyo imbal wacana ingkang sinuwun nata ngastina marang ingkang rayi Prabu Dewa Kumara. Urging paseban njaba yayah munggel sabdaning nalendra kekalih katungka piswanyro utusan sangka ing negara Ngamarta Wragil Pandhawa Raden Setiwa. Dutaning sang noro pati kateka ping prawando tumandu sakyun mangarasa kang kutiwa raras ora bakal samar pandhuluku iki kaya Dimas Dewa ingkang wis ngadhep ana ngarsanipun gagang padha kanthi raharjo. Nampi pangitu dalam Koko Prabu kados mboten kirang setunggal menapa piswanipun ingkang rayi. Kejauh saking menika keparenga ngaturaken pangabekti kunjuk wonten ngandhap padha mawantu-wantu. Iya banget panarimanipun gagang. Padha kanthi harjo yayi, kula nuwun pangestunipun Koko Prabu ngawonggo kados mboten kirang setunggal menapa.
kejawi saking menika kula keparing aturaken pambekti kunjuk wonten ngandhap padha. Ya wis pun kakang tampa tiba padha-padha. Kejaba sangga iku paran daru nari Dimas Dewo marak sewanono ngarsanipun kakang sumengko pengawak brojo ndamar sasi koko prabu sewu kalepatanipun ingkang rayi mugi pinari ono gunging samudra pangsami awit ingkang rayi sowan tanpa cecala wonten ngarsa dalem koko prabu ya wis ora dadi apa sowan kula ingkang pisan ngaturaken pabekti ing angka kalih dipunutus dumateng para kadang kula ing Amarta tinanggenah anglarepaken sungkem wonten Abiyantara. Tak petelake onong dodo kendelo podo-podo. Menawi sampun katampi atas dawuh timbal dan koko prabu tinanggenah angaturaken kalepatan. Duk rikala semanten. Kang Mas Dursasana gagal anggenipun palakrama kaliyan.